Virus kaya ngono kuwi iki. Aduh. Spesial buat teman-teman, konco-konco sinuman ingkang sami makarya. Kok satu buah lagu wonten kok iso kita terusaken Pak Glibur kali. Kok iso yo, Kok iso yo, kok tegel yo, kok tegel yo. apa salahku? Nanti Mas Eko jangan Nindi luputku. bergabung dulu seperti biasa. Wong sing rasa piro kaya aku iki masalah asmara wong kebagian loro Kerja bareng bersama video syuting No Sinyal ya. ditinggal lunga alasan raja dong mergo ngaputi rasa anyar musik liya Gusti tulung paring ngono ati sing kuat kanggo ngadepi asmara uga
tetap semangat yo. Adur Sri. Yeay. Yo. Tipe wayang mongso udan teko. Wituringan Mas Brono. Durung siang. Nompo kenyataan kowe disanding Wong limo. Liya Yo, hey. Hey, oh. durung nganti keringetan sak mbok tambahi kenyataan menghadapi sliramu saiki disanding liya terus dah lagi tahu dekatku mencintaimu malah milih ngepoti tresno liyane ternyata aku Duk siji-sijine. kok iso ya Iso. kok tegel ya apa ya aku masalah asmara mung kebahagiaan loro caca ho Lah. Kok separuh to, Mbah? Lah kur pawe.